Muni antil cangkemmu. Lha iki ora ngomong apa-apa wis arek ngantil ta. Ora ulung sampean aja maido ngene. Saking mriko niku wis ulut. Do kelolo-lolo atine sing Mang Paido. Aku sampean saniki aja maido dul mogati. Mungsuhmu, Antasena, kula kalah Ceklawa. Iya kok sik tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki Pak Dene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok Durmagati kalah nek cara aku isin. Kula kok biasa. Ora isin. Lah, isin apa? Belang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi Budidaya menang ya ora ijo. Pun, saiki ngaten mawon. Kulawa kon mulai bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kulawa kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki munggo sesuk durung terjadi belang Bratayuda Binangun. Nek belang Bratayuda Binangun, kulawa mati niku mestine sesuk iso do munggah cualku lan nyemplung neraka. Ewadene nyemplung neraka, sampeyan tok mawon. Ampun ngejak kulawa, sampeyan dadi intip ing neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing durung maju? Lho. Biasane iki bengoke bantruk iki mung makmu. Sit. Maju ora? Kula kan? Heeh. Rene sik. Ndak nek arep omong ki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lair ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ora kami sosolen. Wong cilik kami sosolen ki nek kesusu-susu kami sosolen. Nek alun ki ora tau alon-alon ora tau kami sosolen. Coba alon. Mungsuhe sapa man? Nah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora usah kesusu. Mboten. Ngono ki rak kepenak to jak omongan wong iki nek jak omongan kesusu ki aku dadaku melu mengkap-mengkap. Inggih, Man. Maju apa ora? Maju pantang mundur. Mungsuhe sinten, Man? Antasena. Non. Ngandel ora. Ming kaget rak kami sosolen to. Arep aku muni Antasena kuwi tetep tenang. Tenang, alon tenang. Mungsuhe Antasena, Antarja, wong loro. Ha ngono ki rak penak to. Wis saiki maju. Arep ketemu karo Antarja apa arep ketemu karo Antasena? Ora arep ketemu sapa-sapa. Lho lah sida maju ora? Sida. Nek sida arep ketemu Antarja apa Antasena? COD. COD ki apa? Ketemu berdua, Man. Paman Arya, wonten dawuh mboten kinten babar pisan. Dene dinten samangke wonten Jawata ingkang mandhap wonten ing negari Ngastina, Paman. Menawi paduka ngertos menika Jawata pawisikipun sinten? Aduh, Nggir. Nyuwun pangapunten, menika Iwang Pikula Narada ingkang pareng tedhak wonten ing negari Ngastina. Perkencong warudaya Pak Pong Mbok Bolong kali codhe sapa sing gawe Duryudana. Lah kok kebangetan timen kita kuwi karo dewa kok ora apal iki piye to, Ngger? Ngetokke nek kita kuwi suwijining titah ingkang ora nate manembah. Nyuwun pamunten Pulun, mboten kok mboten apal namung kula kesupen. Ha, wis apal ora apal karo pelali iki padha wae. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun pangestu ulun tampanana ya kula. Lho pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Pukulun bekti kula kunjuk. Senggene ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Pukulun sembah bekti kula kunjuk. Baladewa ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula.
Lho pundi nggo jimat dayanana ing ngasantosan. Oh, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Ya, Begawan Durna ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing ngasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Pukulun. Wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing negara Ngastina. Pukulun. Wonten wigatos menapa panjenengan rawuh wonten negari Ngastina? Menapa badhe paring dawuh bilih Bratayuda cabar ing damel? Kosek. Aja nganti kita banjur paring dawuh ingkang kaya mangkono maca kelawan batin ulun. Sayekti apa kita ngendikake mau luput. Liripun kados pundi? Prapta ulun ana negara Ngastina iki malah dadi kosok balen Duryudana matedhakake kelawan dawuh iki Wang Pikulun Jatimurti yen ta iki wis saya nyaketi perang gedhe ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi perang ngantosi ning Pandhawa lan Kurawa. Ingkang padha rebut negara Ngastina. Pandhawa njaluk bali ning Ngastina, kita ingkang ngukui negara Ngastina mula wis ora bakal bisa diselaki meneh. Yen ta Bratayuda bakal kelakon, mula aja nganti kita kaget besok apa Bratayuda bakal tumeka, nanging ing wigati wiwit dina iki kita kudu tata-tata. Tegese tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Aja nganti kita mengko bingung merga dewa tumuli netepake dina Bratayuda Jaya Binangun. Ngoten Pukulun. Ya. Wis aja kita duwe rasa was lan sumelang. Aja kita duwe rasa miris. Nanging lakonana kodrating Jawata iki kanthi tawajuh. Kanthi cara mengkono, apa ingkang kita lakoni mau sayekti netepi marang kewajiban Alendra Ngastina ingkang kudu napaki Bratayuda Jaya Binangun. Matur sembah nuwun. Dene Paduka Purun sampun paring keterangan babagan Bratayuda menika mangke badhe saya anyaketi titiwahyaning mangsa kalanipun. Ya, pancen kaya mengkono. Lajeng ingkang salajengipun Paduka paring dawuh menapa? Sayektine mboyaana ya ming kuwi. Ulun dak rawuh ana ing negara Ngastina mung matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Manikmaya supaya jeneng kita samapta ing gati sawigaing diri sabab mengko bakal ana tandha-tandha Bratayuda bakal kawiwitan ya kuwi para Pandhawa utusan duta pengawakaning para Pandhawa ingkang rambah kaping 3 mala kita kudu prayitna etungen mengko yen ana duta saka negara Ngastina sepisan kaping pindho lah ingkang kaping 3 mau wis katandha wiwitan Bratayuda Jaya Binangun ora bakal bisa diberat maneh nger kulup Kurupati. Sring Astina Maka Prabu Duryudana alona ngandika dhuharining sun Werkudara. Oh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Tumuntun kula cumadung dawuh ingkang salajengipun. Wis, ulun cuming ngatedhake kang kaya mengkono kuwi. Mula ya kulup surtiting ati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna nggon kita ngitung dutaning para Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Wondene ana duta Pandhawa ingkang kaping 3 dadi titikan yen to kuwi kawiwitan Bratayuda Jaya Binangun. Padha kepenakna nggene padha bawa rasa Andrawina jroning dhateng negara Ngastina. Ulun kondur makayang Anjongger, muga-muga apa kang dadi dawuh ulun iki dadi mbok bundele ana ing penggalih kita aja nganti kita kleru nggone ngitung tumampaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Niki ngestaken dawuh ulun. Andyapala Pandhawa mbyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambaung kesro katite merut layut sagung praratu
mboten wonten crana malih. Pun mboten wonten cara sing kudu dilakoni. Tan Wurunga Pandhawa lan Kurawa badhe majeng wonten ing pabaratan Bratayuda. Hyang Bungkula Naroda sampun paring dawuh menawi wonten tandha-tandha duta pengawaning Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Ingkang pungkasan inggih menika katandha wiwiting Bratayuda Jaya Pinangun. Dewa kok ora ngerti rasaning menungsa. Dewa ora iso batin karo atine Duryudana, rawuh ning jagat ming gegasah karo pikire Duryudana. Ngerti kaya ngono gunane apa dewa dadak ketayalan tekan jagat ming arep menehi kabar Bratayuda ora bakal bisa diselaki. Bratayuda kudu kelakon. Pawan wonten dawuh nggih. Pripun kahanan kaya ngenten iki kula kudu pripun? Kula aturi paring dawuh. Aduh nyawa-nyawa jimatku lho kedah kados pundi? Nyatanipun sampun dipun tetepaken dening para Jawata malah sampun paring dawuh badhe wonten tandha-tandha dumados sing perang ageng Bratayuda. Boten kados pundi? Nuwun sewu nggih, saenipun inggih kedah dipun lampahi kok nggih. Badhe menapa malih badhe kados pundi malih nyatanipun dewanipun sampun dumugi wonten ing jagat. Lan sampun paring dawuh bilih Bratayuda badhe kawiwitan katandha wonten duta tigang perkawis. Menawi cara kula sampun ngantos dipun getuni, kedah dipun lampahi. Nek ming padha ngucap dilakoni wae iso. Ning kula niki sing duwe sedulur 100 cacahe. Kurawa niku sanak kadang kula dhewe niku getih kula. Nek kanthi padha tekaning pati ana ing perang ageng Bratayuda Jaya Pinangun. Sapa sing kelangan? Kula sing kelangan, kula sing rumangsa. Kelangan sedulur, kelangan derajat lan kelangan pangkat. Nek ming padha iso muni dilakoni bayi wingi sore iso ngucap. Kula njaluk iku pratikel, ora njaluk sampeyan kudu mung mili kaya ilining banyu. Nuwun sewu. Menawi saking panduginipun ingkang bapa ing kepatihan, sakmenika ngaten kemawon nggih. Gunane apa ngenteni duta pengawakaning Pandhawa ingkang kaping 3 sakmenika dipun gege mangsane digelak wancine. Digege mangsane digelak wancine pripun? Sampeyan aja waton bisa ngucap. Ning niki kahanan sing wigati nek ana para sepuh sing waton iso ngucap. Kula ora kepengin adu arep karo wong tuwa sing ming kakean bacot ora ana nyatane. Nggih. Menawi cara kula digege mangsane digelak wancine menika sadurunge Bratayuda kelakon kula lan panjenengan ndhisiki laku aja nganti Pandhawa tata-tata. Nek Pandhawa ora tata-tata digecak perang setya kaya ngapa mesti ora bakal bisa nambak lakuning para Sata Kurawa nggih. Jagat Dewa Bathara Wawan. Sing kula karepke duwe iku, duwe partikel, duwe penemu kaya ngoten niku sing kula karepke. Ora mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul mangan suguhan. Ning ora ndek penemu babar blas ming paitan klambi batik. Racak-racake do kaya ngono kuwi. Kula kepengin sing duwe penemu, kula kepengin padha ngulir budi ngasah kadewasan. Kula cocok, kula mathuk nek dinten iki ndhisiki perang wonten negara Ngamarta, ndhisiki perang teng Indraprastha. Mumpung srayaning Pandhawa dereng sami dugi, mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong 5 digecak, wong 100 mesti bakal tekaning pati. Menika ingkang kula kajengaken Yayi. Lho nyuwun pangapunten. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dipun poyok dening para kawula. Kula ora usah gagas perkara kula dicacat karo jagat. Dipoyok dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan perkara carane piye menika manut kalian kula. Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun paduka semana singlar dhateng jiwaning kasatriyan, ora ngrebug jiwa kasatriyan. Kula ora ngrebug perkara kula menika satriya napa boten. Wong niku sing digoleki menang, perkara carane piye kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprastha dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu, kula mboten tumut-tumut.
Kula nun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun senggu wong tuwa ora elik-elik karo Kadang Taruna, teka duwe pakarti kados mekaten kula mboten tumut. Ora Bu, wonten dawuh. Nek pancen sampeyan ora gelem melu, nek pancen sampeyan ora gelem melu-melu perkara niki, sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana, kula mboten lawa-lawa. Kula mboten badhe anjiat, kula mboten badhe meksa. Ning saniki kula aturi menggalih piyambak, gunane napa sampeyan lengguh teng mriki? Gunane napa sampeyan jagong teng mriki? Nek sampeyan ora nglojongi pakartine Duryudana, upama sampeyan kula anggep sampeyan iku lair ndedheple ing Astina, ning batin sampeyan ngemuli Pandhawa, napa mboten lara ati sampeyan? Mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura, sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki. Apike pripun? Apike kula tak bali teng Mandura. Bundura. Wonten dawuh, Ger. Sampeyan pini sepuh. Nggih, nggih. Kira-kira kon ana kula ndek penemu ngepuk perang teng negara Indraprastha cocok napa mboten? Cocok ora, Kakang? Cocok. Niki lahir batin lho. Lahir batin, Dik Pati sampeyan niku ampun bebeda kula to. Niku wau ajeng kula aturke ning kedisian sampeyan. Oh, ngoten. Nggih. Kula duwe iga penemu tinimbangane kedisian luwung disiki nek cara kula ngoten. Oh, nggih. Nek ngoten sampeyan sagu dadi senopati. Nek perkara niku mengke riyen. Sagu mboten. Nek ora sagu tegese sampeyan niku ora mbilani karo anak-anak sampeyan Kurawa. Nek ora sagu sampeyan padha karo ngembrukke negara Ngastina. Sagu napa mboten? Mungsuhe ming para Pandhawa 5 lho. Pandhawa niku jare murid sampeyan. Ning Pandhawa luwih pinter tinimbang kula. Ning sampeyan ngerti keringkaning Pandhawa kaya rembug sampeyan ngarep. Oh iya ya. Nggih. Sagu. Madeg senopati. Madeg senopati teter. Nggih. Pun boten nonton. Pun boten nonton. Sampeyan mbiyen seneng sapa mrika? Wah, banyak. Hobi. Ha nggih. Nggih. Nek ngoten diketapake para pusata Kurawa. Anak-anak kula mangkat kowe Dipati. Kula piyambak sing ajeng nggepok perang negara Ngamarta. Pandhawa ajeng kula pateni kabeh. Nggih, ning niku mboten mung kandhek wonten ing pangucap lho kababar dadi pakarti. Lho, mestine ngono. Pendhita menika mboten kenging mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong mencre. Sentre. Nggih. Ora kena blendra-blendre. Nggih. Diestoke. Kula estoke. Pamandaryo wonten timbalan. Budal kang padha sibuk. Kadang kula sata Kurawa ken ngrampit gegaman. Kecak perang negara Ngastina. Nek ngestaken dawuh pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bawatuna. Wonten dawuh, Ger. Kula aturi ngawat-awati lampahing para sata Kura. Nek perlu sampeyan kula dapuk minangka dadi senopati. Oh, inggih ngestaken dawuh. Mangke kula ngaturaken jangkanipun Pandhawa gangsal. Aja sok janji ta. Senengane kok ngaturke sirahe Pandhawa 5 kelakon we urung. Aja sok janji. Ketoke bengi niki Pandhawa mati, Dipati. Oh. Ketoke. Nggih. Mula aja sok janji sik. Nggih, pun. Kok sampeyan iso kaya ngono mergane napa? Mergane pun bola-bali kula mangan walang bengi niki, Dipati. Klebon. Ayo jenenge weneng sawah kok ya. Oh, ya ora dadi ngapa nganti dalang kok sangune kok baigon. Neng ya mbok isemprotke sampeyan. Seneng nek sampeyan mendek kula mendem. Nggih mboten. Ngestaken dawuh paduka anak Prabu Duryudana paranjen pamit madal pasilan. Surtayu. Kadangipun Kakang Dimas Surtayu. Mbok coba jawilen wong ora tau melu sowan kok sowan. Sur nuwun wonten dawuh. Wah, kaget kula. Oh, pancen bocah ora. Brandek pun oleh dandan ora kaya-kaya wae. Ming ngarep turu. Kekeselan lemu dadi Den Mas Brata apa piye? Mboten merban. Angko dadi ngono iku njur keturun. Nggih. Surtayu wonten timbalan.
Budhanu kang padha sibeng sun kundur ngedaton non parmatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanadra kundur ngedaton jeluk saking dampar kencara nampit gambaran gading. Kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil upacara ing Prabon. Sikra pidal mampaan opi Rama.
Bapati Dugawana. Wis bola-bali Baladewa tinimbalan sowan negara Ngastina. Monggo budhalku saka negara Mandura. Pengajapku supaya aku kuwi mesti entuk kabar ingkang becik, ingkang apik. Nanging mesti pendak-pendak Baladewa prapta negara Ngastina mung dijak sarta dikanthi supaya mikir piye carane mateni para Pandhawa. Lah kok dadi ora owah-owah pambegane Yayi Prabu Duryudana ingkang tansah duwe rasa gething keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, ladalah ya. Aja nganti kedadian gege mangsa ngelak wanci Bratayuda. Apa ingkang dadi pakartining para sata Kurawa bakal aturake marang kadang-kadangku para Pandhawa. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya Wisnu Pratenta wis anggeni maya Wisnu Pratenta Gandeng wis pamit Kanjeng karo Kanjeng Hyang Ananta Boga lan Kanjeng Ibu Nagagini nggonku bakal metu ing dedharatan ing wigati bakal ngabekti karo pepundhenku para Pandhawa. Mongko nyatane kabar sing tak tampa yen to Bratayuda wis nyaketi, Bratayuda wis mungkari ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora lega rasane atine Antaradya ora ngabekti karo wong tuwa sarana aku ngurbanake lawan awakku kanggo kamenanganing para Pandhawa. Syukur bagi para Pandhawa bisa nampa marang Antaradya kadhapuk dadi senopati. Dadi sarana nggonku bakal njunjung marang derajate wong tuaku para Pandhawa kabeh. Nuwun sewu Prabu. Kanjeng Rama Jodipati, Kanjeng Paman Madukara, kula ingkang putra Antaradya ingkang sowan ngabdi antara ngersa paduka Kanjeng Paman.
tan samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liep layaping aluyup lho iki kaya Kakang Antarja ya Dimas lha iki malah adhiku lanang Wisanggeni karo Antasena iya Kang oh Kang aku bareng karo Wisanggeni si Adyarti ndak menyang endi ae ngerti yo satemene aku wis arembug karo Kakang Antasena gandeng aku karo Kakang Antasena kuwi suwijining putra Pandhawa ingkang beda karo putra-putra liyane tegese beda piye Kakang Antarja prisa dhewe aku kuwi ora iso ndodhok aku ora iso tata krama aku ora ngerti unggah-ungguh mongko dina samengko sumebar warata wis sumebar yen to Bratayuda wis nyaketi iya pancen kepara nyata lah aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu yen ora ngabekti karo pepundhen Pandhawa srana nyramakake uripe awake dhewe kanggo kamenanganing para Pandhawa sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa Kang mula karo Wisanggeni iki janjane arep sowan negara Ngamarta arep matur karo pepundhen Pandhawa nek entuk awara Wisanggeni arep madeg senopati sesuk mangsane Bratayuda upama ta ora aku arep nyadong timbalaning Kanjeng Prabu Darmakusuma kewajiban karo Wisanggeni kuwi entuk kewajiban apa ngono lho Kang Dimas kowe tak kandhani yen to jatine Antarja ya kaya mengkono budal saka ing jangkar bumi pamit karo Kanjeng Hyang Anantaboga lan Kanjeng Ibu Nagagini niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta ingkang wigati mung bakal nyadong dawuh timbalaning para Pandhawa kewajibane Antarja iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen to wis dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun wah dalah yen ngono padha bareng sak lakune awake dhewe Kang wis aja nganti katon meneh yo padha bareng-bareng mlaku budal marang negara Ngamarta ya Kang yo bareng karo aku wae karo Wisanggeni aja nganti pisah wong niati ya padha ayo Dimas tak tutke Yayi kadangku Wisanggeni Antasena Ampun. Tinututi lamun katututan lamun masa prawira digdaya Ronanggana magawe gelar Kirawang ora pangling iki Antarja Kanjeng Surtayu ingkang merpeki dhateng lampahipun ingkang putrapun Antarja. Lampahipun para sata Kurawa dampyak-dampyak sajaipun anggem wigatos. Wa menawi dipun marengaken kula badhe nyuwun mriksa. Kanjeng badhe tedhak dhateng pundi lan wigatosipun menapa? Antarja wonten timbalan. Bingung penggaling Kanjeng Prabu Duryudana ngelingi babakan Bratayuda. Mula aja nganti gawe
ora kepenake penggaling Kanjeng Koko Prabu dina samengko pasewakan negara Ngastina. Wis netepake yen to Kurawa kadhawan anggepuk perang negara Ngamarta. Ora usah dadak ngenteni sasmitaning dewa besok kapan Bratayuda bakal diwiwiti, dina iki dikenceng. Yen pancen Kurawa sing tekaning pati, Pandhawa engko kemenangan, nang yen Pandhawa tekaning pati, Kurawa ingkang engko kemenangan, Nger Antarja. Jaja montap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir. Yen pancen kaya ngono kepasang yugya katuju nginu Kanjeng Siwa Surtayu. Lho, lha kok dadi kowe malah terus jumen ngadeg nang ngarepe Surtayu. Malang kadhak ucapmu tanpa tata krama. Antarja sowan marang negara Ngamarta wigatine mung kepengin nyuwun kadhapuk dadi Senopati. Manglurah satru murka Parasata Kurawa. Mula gandeng saiki Kurawa wis bloko karo Antarja bakal ngecak perang negara Ngamarta nggege mangsa nglak wanci Bratayuda. Aku ing bakal ndapuk awakku dhewe dadi Senopati ning wong Ngamarta. Ayo. Patenana Senopati Ngamarta Raden Antarja. Ora keduga mateni Senopati Ngamarta Raden Antarja aja kakon tak babati gamanmu kowe Warsata Kurawa. Walah dalah. Ngempe loro nggege pati sumuk nyawamu idam terbeluh parat. Antarja, ana baran kowe bayi wingi sore. Kepengin tinjung akhirat nyawamu marang Jajal. Wakmu Surtayu maju jangkah untake nyawamu marang kayawanganing Bathara Yama. Siwa Surtayu.
Mundur. Mundur. Wah, Antasena, Swatama dasar Pranyata. Ora minggat tebak danawene marganing patimu candhak cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Ayo, mati. Pecah dadamu. Tak kira apa. Antasena? Padi Durma Gati. Jale sing maju Antarja. Aku barang yono, lombongan. Ayo kencang Bratayuda, gege mangsa gelak wanci. Ngalahke Antasena Antarja iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antarja karo Antasena. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli. Apa? Ngeli. Ngeli apa? Ngeli. Medeni lho. Ngeri. Ngeli. Sing dadi nyatane Pakde. Matek dening aku Dibana. Hoi, modal. Hop, modal. Pecah dadamu, semplok jajan. Kejepe ora penyakit. Ayo nggawa wadyabala. Oh, anu, wis gawa. Pusaka. Nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? Modal wis dian lapo. Glaji ndasmu Dibana. Modal. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa Antasena. Nek nganti ora tok wales, wilang bebalang tenan. Ayo gage, walesen aku. Woi. Aji japa mantra mantram sakti dimpake sur. Iki wis arep ngancik Bratayuda, mongko anak Prabu Duryudana wis dawuh kon gege mangsa gelak wanci perang Bratayuda. Lah kok dadi ming ketemu Antarja Antasena wae kok do geger iki coba. Petungan liar menang piye, liar iso unggul piye, mungsuh Pandhawa nek mungsuh anak-anake wis padha kocar-kacir ora karo-karuan. Man, ngono apa? Nuwun sewu. Kula nek maturake akeh sampeyan mesti maidu. Saniki ngeten mawon. Sampeyan kula tak nyawang jajal mungsuh Antarja Antasena niku wonge ampuh napa mboten? Sampeyan ngerti, kula kali karo Demarma niku pengareping prajurit. Niku mawon ora menang karo Antarja karo Antasena. Pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggih mangsa gelak wanci. Nyepetke Bratayuda mboten sah. Ning saniki apike Kurawa diklumpukke, nekake kiai do ngaku dosa man sadurunge tekaning pati. Iki omong apa ta kowe iki? Kok malah kon do ngaku dosa? Do nyun ngapura sebab kula kinten bincang Bratayuda Kurawa mesti mudhar kabeh.
Nyatane mungsuh anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja mungsuh Pandhawa. Pandhawa ming 5, arep ming 5 wae. 5 niku nek kekuatane dadi siji nggih dapi-dapi mungsuh wong 100 mungsuh wong 1000 iso menang wong 5. Utawa sampean mang jajal maju riko. Senengane ming maidu. Sawake loro dipaidu. Rasane teng ati kaya diiris-iris. Karta marmo. Kula kalah ajeng napa sampean? Ya wis nek kalah. Mule njukuk paitan. Satama nggih, Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antasena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh ngono? Mboten dereng karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ana. Ana sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ana. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh dereng kantenan. Aja dipadhake, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni antil cangkemmu. Lha iki ora ngomong apa-apa wis arep ngantil ta. Ora ulung sampean aja maido ngene ta. Cengeng mriko niku wis ulut. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampean saniki aja maido dul mogati. Mungsuhmu Antasena kula kalah ajeng lawa. Iya kowe sik tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki Pak Dene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durmagati kalah nek cara aku isin. Kula kok biasa. Ora isin. Lah, isin apa? Belang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya ora ijo. Pun, saiki ngaten mawon. Kulawa kon mulih bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kulawa kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki munggo sesuk durung dak terjadi belang Bratayuda Binangun. Nek belang Bratayuda Binangun kulawa mati niku mestine sesuk iso do munggah cualku lan nyemplung neraka. Ewadene nyemplung neraka, sampeyan tok mawon. Ampun ngejak kulawa, sampeyan dadi inti ping neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing durung maju? Lho. Biasane iki bengoke bantruk iki mung makngu. Cit. Maju ora? Kuloan. Rene sik. Ndak nek arep omong ki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lair ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ora kami sosolen. Wong cilik kami sosolen iki nek kesusu-susu kami sosolen. Nek alun ki ora tau alun-alun ora tau kami sosolen. Coba alon-alon. Mungsuhe sapa man? Nah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora usah kesusu. Mboten. Ngono kira kepenak to jak omongan wong iki nek jak omongan kesusu iki aku dadaku melu mengkap-mengkap. Inggih, Man. Maju apa ora? Maju pantang mundur. Mungsuhe sinten, Man? Antasena. Non. Ngandel ora. Ming kaget rak kami sosolen to. Arep aku muni Antasena kuwi tetep tenang. Tenang, alon tenang. Mungsuhe Antasena, Antarja, wong loro. Ha ngono ki rak penak to. Wis saiki maju. Arep ketemu karo Antarja apa arep ketemu karo Antasena? Ora arep ketemu sapa-sapa. Lho lah sida maju ora? Sida. Nek sida arep ketemu Antarja apa Antasena? COD. COD ki apa? Ketemu berdua, Man. Maju kana. Antasena petukno terus diantemi bondo tangane krincung sikile. Alus. Rasa kesusu. Sendika ngestokaken dawuh mangkat inggih paman ana budal
ora usah cenanangan. Alus wae. Nggih. Engko ndak kami sosolen. Nggih, Man. Lah, ngono rak penak dirasake to. Wong mesti gendandapan kowe iki le terpengaruh le gendandapan kuwi lho, Jit. Nek sono alus ki jane kowe iki ya apik. Nek kowe gendandapan mesti omonganmu kami sosolen. Pakdi. Oh. Wis mari poli kami sosolen. Wis Antasena. Rene arep ngopo? Arep umbah-umbah. Cit. Non. Gelut kok umbah-umbah. Le lemes ki neng kono mau, neng kene wis kudu duwe semangat sing berapi-api mungsu Antasena. Mok susu Ramrata Jaya Mrata imbang-imbang padha-padha. Citraksi ki ngono kuwi aja sok duwahi ciri khase. Bener. Antasena? Piye? Kenceng Brata Yuda. Tinimbangane ngenteni dadawing dewa saiki memeng kari dalan loro. Dalan loro piye? Kiwa apa nengen? Lho. Dalan loro sing mati Kurawa apa Pandhawa? Nek sing mati Kurawa, Pandhawa ngukup negara Ngastina. Nek sing mati Pandhawa, Kurawa ngukup negara Ngastina. Ngono wae. Terus kowe mrene ngelabrak Antasena sing mepalangi lakine anu lakune para sesata Kurawa. Wani apa karo aku sing tak medeni apamu? Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Wah, kelakon tinju Mbiraloka. Lho. Tinju Mbiraloka mati jeneng aku ya. Alon-alon ya, Pakdi. Wah. Wedan. Kok diwalik iki? Cit. Edan. Alon bae. Alon sareh. Loro kok kon sareh. Lho wis iso sareh, Pan. Tetekan rika kula isih alus. Antasena tak tantang. Antasena. Wani ora karo Antasena getak. Arep perang kok klemak-klemek. Sing biasa wae, Pakde. Jebret. Kula terus Malik kaya ngeten iki. Heeh, terus dadi perang. Antasena tak jotos dodone niku. Apa ta? Dodone Antasena atos banget. Oh. Monggo biasane kula nabok dodone ku cempuk. Ni. Apa? Niki mesti atos. Oh, lah iya terus. Wah, saben kula antem kula ngletak, saben kula antem kula getak. Aduh.
Ujuk. Ana sing nendang rai kula. Tembel ben. Tembel ngoten niku kula nganti keder awak kula gedabikan gobek-gobek rara-raruan. Dipindhone man jebret. Oh, cecek candhal terus buanting teng lemah brek. Terus diuncange man. Tekan nggone Parjo. Wah iya. Parjo sesek kenong. Oh. Kula gugah sisan dhek. Oh iya. Ketiban wayang kok ora tangi. Terus kula gugah Jojo, tangi Jo, napa Jo? Terus lagi to. Dan tenan. Nah iya. Ya wis ora apa-apa. Terus kalah man. Ya kalah ya mundur. Iki. Waduh. Wah. Antasena pancen digoyo. Wis lho Dit, nek wis mlebu ora metu meneh. Non. Nek wis mlebu ora metu meneh. Sampeyan iku edan mlebu niku mung kepengin metu kok malah. Ora entuk metu meneh niku karepe piye ra? Wis jan ora karu-karuan tenan. Nuhun. Maju ora? Mboten. Lho kok terus terang pun mboten ajeng maju. Ndelok tatune Surtayu niku, wah, wedi kula. Ndelok tatune Kartomarma kula ya gila. Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila. Kula mboten tatu mawon, pun tak mundur mawon. Mung suwe ming anak-anakmu, anakne ora medeni. Lha niku wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarja, ora tau menang karo Gatotkaca, ora tau menang karo Senjaki, ora tau menang karo Atrima mundur. Ben ambangane maju remuk. Ya ta. Kowe ora isin lho. Wah, mboten isin niku nggone teng pundi. Pun sekejake kula tak mundur. Lah iki Kurawa lek arep perang ning Ngamarta piye kok Kurawa wis bubar sar-saran ora karo-karoan. Ajeng perang ya ngono, ora ya sakarepmu. Oh, wis ora gagas Kurawa ning kokean planning. Kokean acara ning ora tau iso kelakon. Kono pateni yo gruduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengket negarane ratune dibondo gruduk. Wis pesen konsumsi barang. Mandek dalan ora kelakon. Niku wis bola-bali wonten niku. Rino, golek dalan liyane mawon, Mas. Ya. Mas, piye Kang? Cetha banget yen to Kurawa wis nerak macak nerajang perbatang. Bakal nggih mangsa ngelak wanci Bratayuda. Liwat njeron bumi men cepet lakune matur karo Pepundhen Pandhawa. Ayo Dimas, tak tutke Yayi. Yo Kang, tak derekake.
Winuwus sing mapan wonten negari Ngamarta miwah lampahing para sata Kurawa ingkang bubar mawut Rajang Raden Antarja miwah Raden Antasena nanda gandeng Winuwus ing mapan wonten ing tlatah Sabrang wonten salemring negari ingkang winastan negari Guwa Penatas wonten Alendra Yaksa Gung Birawa sineba sangganing para wadyabala sangganing para nayaka senopati ingkang sami andher ngersaning Sang Nata nenggeng dijuluk Sang Prabu Nagayaksa miwah sangganing para wadyabala jangkep risat juga nedeng lenggah madaning pendhapi gedhangkrang sila tumpang lenggahing Sang Prabu Nagayaksa lamun Cinandra nganti kaya Durada medhat saking wantilan Pandra tata kate wis raya Sume
yaksa kura rupa risedeng nalendra yaksa kang malwalya ingkang gambira marang hangisisung metu prapa kuramawalian lesos aprakempa tetyatur balarsa curnaning lawan dwi wirarara Pate Cundaka Dewa wonten dawuh Gusti kula Prabu Nagayaksa lan Wadyabala kabeh negara ing Guwa Penatas ngugemi marang Nawala ingkang wis ndak tampa saka sinuwun Prabu Duryudana. Yen to aku kinen sakbiyantu marang panjenengane nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula aku njaluk penemumu pati kepiye munggo nggonku bakal nyaguhi lan orane apa kang dadi ngendikaning Nata Ngastina. Sinuwun miturut abdi ingkang kepatihan pun Cundaka Dewa. Samangke saking pepanggih kula menapa ing dipun ngendikaken sinuwun Duryudana lumantar Nawala. Saenipun paduka sendikani jernyatanipun menawi mangke Kurawa saged ngukup kemenangan. Tanwandi paduka badhe kathah sumitranipun lan sak mangsa mbok menawi sak mangke negari paduka ketekan parang muka tuwin mengsah. Prabu Duryudana sakurawanipun tartemtu uga badhe paring bebantu dhateng paduka Sang Nata Prabu Nagayaksa. Ladal. Ya. Yen pancen kaya mengkono, aku mengkari manut apa ingkang dadi karepmu te. Ya ming jroning Nawala. Ditulis dening Prabu Duryudana, aku ora dikeparengake tedhak ana ing negara Ngastina. Nanging supaya nyaket negara Ngamarta ndhisiki ngepuk perang negara Ngamarta ora susah ngenteni Bratayuda. Taga wonten dawuh milung siap juragan. Piye munggo penemumu babagan perkara iki? Wah, nek kula ya ora mathuk, kula ya ora cocok. Ya nek sing apik niku ngenteni perang gedhe Bratayuda dumadi nek panjenengan ajeng bantu ali Prabu Duryudana niku kula nggih mathuk monggo-monggo mawon. Nek panjenengan terus nuruti menapa didhawuhake Prabu Duryudana kinen jujuk teng negara Ngamarta nggih mangsa ngelak wanci perang gedhe. Kejaba siji panjenengan menika nerak pacak nerajang pewaring dewa angka 2. Nuwun sewu sawijining nalindra nggepak perang negari sanes menika kudu wani mbuang layang penantang. Ya lho. Ha iya, kuwi jenenge lagi satriya. Nggebuk perang negara liya kok tanpa mbuang layang penantang niku teges sampeyan dianggep ratu sing cirih getih wedi mati. Ratu sing duwe rasa miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Lho niku. Monggo nek ajeng gepuk perang negari Ngamarta monggo mawon ning buang layang penantang. Nggih, mboten kok arep gepuk perang negara liya kok malah buang uwuh. Niku tegese mboten cocok karo kanyusenyatan. Ya ya. iya.
Piye Pate nek cara kula sampun ngantos ndaraturipun Togog jernyatanipun Togog menika namung batur, Togog menika namung gedibal. Togog menika namung Panakawan. Menapa inggih paduka Gusti kula sanata badhe pitados kaliyan aturipun Togog ingkang saknyatanipun menika dereng kantenan leres lan botenipun. Ngono ya te inggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Dina samengko ketapno para wadyabala, Togog wonten dawuh njaluk pangapura yen to aturmu dina iki ora tak gugu. Nggih mboten dados menapa. Sing jeneng batur niku pangembating catur ya lho ngayal. Elek-elek karo Ratu Gustina Ewadene mboten diagem nggih mboten napa-napa ning nek enten bobol boroting lelakon mang tanggung dhewe. Enten abang biruning kahanan lelakon sampeyan mang ngrasake dhewe. Ya mengko aku ing bakal ngrasake. Cundaka Dewa wonten timbalaning adawuh. Tetapno para wadyabala ayo budal marang negara Ngamarta nggih ki mangsa nglak wanci ngecak perang negara Ngamarta inggih monggo sinuwun kula dherekaken hayo wate Cundaka Dewa. Tindak kepet-kepet pancen bilung iku ora ngajar wong cethuk dijaluki minyak kok dikeki minyak panas wah ladal kok wonten dawuh kaya lungguh ning anglo ora
Mengki nek pun soklat rak mateng. Wah, jan ora. Iki nek ora sapa tegek sing kei minyak. Kudu tanggung jawab lho. Ngedemke. Ayo digelak lakone Pratek. Dateng negara Ngamarta kok mumpung tesih panas. Are kula derekake ya kowe lah setan lah. Sowan mongko tanpa tinimbalan. Siwa Ndarawati ya. Ana apa? Aku pengen matur kelawan Siwa Ngamarta. Ya, gage matura. Siwa. Sewu-sewu kalapatanipun kalputane putramu Indrasila Geni, aku nyuwun mangapura. Wisanggeni ora dadi ngopo. Wisanggeni ning opo? Mung pengen munjuk atur lan manjehake kelawan kewajibanku. Gandeng iki Bratayuda wis meh tumapak. Mula aku nyuwun dawuh. Gandeng Wisanggeni iki peranganing putra Pandhawa ingkang aku rumangsa ora duwe tata krama lan unggah-ungguh. Nggonku bisa ngatonake kabecikan sarta njunjung kelawan asmaning wong tuwa, ya mung aku kudu besok bisa dadi senopati ning negara Ngamarta ngrabaseng para Sata Kurawa bareng karo kadangku tuwa Kakang Antasena wa. Wisanggeni, Siwa Ndarawati piye? Yen kowe takon babagan kuwi aja takon karo wakmu Puntadewa, nanging aku ingkang bakal menehi wangsulan. Siwa Ngamarta Siwa Ndarawati pengendikane bakal tak pundi dadekake jimat syukur. Kowe tak kandhani ya nggih. Yen kowe anakku Wisanggeni karo Antasena maju ning paperangan, ora nganti telung kedheping paningal Kurawa ludes keles tanpa sisa, tegese Bratayuda mengko Pandhawa ingkang ngukup kemenangan kuwi ing tak karepake nanging ora padha karo kodrating dewa. Kang mangkono sira kulup mung bakal gawe wiranging para Jawata. Lah terus kananku sesuk piye? Sesuk ana lakone dewi. Wisanggeni Antasena cinipta ana ing jagat pancen wis kinudrat dening panguwasaning Hyang Asih Prana. Ana mungsuh ing kudu mbok sirnakake. Mungsuh kuwi ngono tak sirnake sapa? Bareng kalawan kadangmu tuwa ing Randu Gombala ya Si Antasena. Sesuk Wisanggeni bakal mateni Betari Durga lan Bathara Kala sadurunge tumapak perang Bratayuda. Kanthi cara mengkono Pandhawa ora ana ing bakal nggiri godhong ning lakoni perang gedhe Bratayuda. Ngono wae. Iya. Antasena ya ngono. Ya, Pakdi aku mengkari manut. Kanthi mbok lakoni kewajibanmu nganti tuntas iku wis dadi pratandha lamun Wisanggeni lan Antasena wis labuh kalan para Pandhawa. Nang yen to kowe ora gelem mleksanane kewajibanmu, ateges kowe weyong marang sesanggemaning para Pandhawa tumrap atmajaning aran Wisanggeni lan Antasena, padha karo kowe nyelaki dawuhing wong tuwa kang mangkono sira ora bakal kelakon njunjung lawan asmaning wong tuwa. Ya, Siwa Ndarawati. Yen to pancen kaya mengkono aku mengkari manut kundura marang kasatyanmu dhewe-dhewe, sesuk wahyaning mangsa kala bakal katandha Wisanggeni. Njaluk pamit wae.
papan kula jumadeng dawuh. Wah Prabu lajeng kawontenanipun ingkang putra pun Antarja kados pundi ngemuti bilih kula menika ora ditebi papan kula kalian para Pandhawa. Tartemtu boten saged caket kalian putra-putra sanesipun Antarja wonten timbalan. Sesuk wayane mangsa kala wis nyaketi Bratayuda tiling-tilingna karnamu kowe bakal tak timbali. Lho niki ngestaken dawuh. Bali dhisik lho niki ngestaken dawuh. Kula nuwun jinuwun. Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen namutusa Sang Sri Petruk inggih. Lah ngapa Petruk? Apa ana perkara? Mboten. Kula sowan sanesipun pemundhen kula para Pandhawa. Syukur bagi sinuwun Kresna lenggah mriki. Iya. Astunipun menika namung merentul saking manah kula sinuwun menawi kula dipun lepataken kula mboten menapa-menapa. Upami atur kula menika dipun tampi, kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Kula menika ngrumaosi derajat kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan, ming tukang momong. Iya. Ning sareng caket kalian Bratayuda lah kok raos kula menika dipun tetangi. Rasamu kan tetangi perkara apa? Kula menika nderekke punden Pandhawa pun dangu. Kula nek Pandhawa badhe nggadahi damel perang ageng menika raosipun kula niku pengin ngetingalaken labuh labet kula dhateng punden kula Pandhawa. Srana kula menika mbok dipun inggahaken derajatipun dados perjurit menapa tamtama menapa bintara supados sakmangke kula saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Petro nun nganti didodhok pepulungan kowe ngatese kowe iki drajating batur Panakawan. Lah kok mrentrol pamikirmu kok kepengin labuh labet kalian para Pandhawa. Ning kowe ngerti ora? Pitukane wong maju perang kuwi mung mati lho, Petruk. Cilik loro gedhe tekaning pati. Lah kira-kira apa kowe ikhlas karo nyawamu? Mboten ikhlas sebab napa to sinuwun, sampun kula ikhlasaken. Urip kula ya wis suwe kula urip ning alam padang menika pun dangu. Upama kula menika pejah bantu kalian para Pandhawa, pejah kula menika mboten sia-sia mergi kula bantu karo pepunden kula nggantu ale juragan kula. Malah kepara tumrap kula wong sing ora wani bantu karo kabecikan sing dilakoni dening para Pandhawa, ndelik mringkus merga ora wani perang niku kula anggep wong wadon pepinjungan. Uripa ora ana gunane. Mila sampun tetepaken kula tetep kepingin nglamar dados sak mboten-mbotenipun gadah pangkat supados sak mangke kula menika saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Petro, nun. Yen upama kowe tak dadekke pangareping perjurit piye? Niku ora guyon sampeyan ora. Lha niku mung kepengin dadi perjurit, ning kowe tak dadekke pangareping perjurit. Malah pangkatmu ora baen-baen. Pangareping perjurit ana negara Ngamarta kuwi katelah pangkate jenenge jenderal. Weh, jenderal kancil apa? Ora sembrono, kuwi tenan. Lho, estu napa? Iya. Terus nek niku estu kula ajeng dinampake kula nderek. Kowe tak wenehi sandangan Petruk. Sandangane kaya ngono apa? Ayo melaku. Niki sampean niku mboten guyon to sinuwun. Ora. Kuwi tenanan. Kowe tak menehi pangkat jenderal, jenenge Jenderal Kantong Bolong. Wah, Petruk gleleng. Jenderal lele. Lek dengkul mlocot kuwi yo lali aku. Sinuwun Mandura ya nek kele ora. Wis ya, kowe dadi pangareping perjurit.
Aranmu Jenderal Kantong Bala. Nggih, matur sembah nuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Nala Gareng apa ya pengen dadi jenderal? Ah mboten. Pun kula tak isah-isah mawon teng mburi. Malah ngrekoso dadi prajurit ketembak malah modyan. Eneng apa Nala Gareng? Wah, kula wau jagi wonten tepis wiring negari Ngamarta. Mboten kanthi kanyono-nyono. Jebul wonten satunggiling Nalendra Yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Saking negari nggawa penatas namanipun Prabu Naga Yaksa ingkang nguwuh-uwuh anggecak perang negari Ngamarta. Miwiti Bratayuda utusanipun Prabu Duryudana. Wah, wedak modar. Piye iki? Wong lagi diwisuda, lagi wae rampung dadi pengareping prajurit. Ana kahanan geger kaya ngene kok malah merem lho. Lho, sinten to niki? Petruk ngono kok. Wah, gleleng bocah nek ketrima uripe. Truk. Tangi. Lho, Gareng, basa karo kureng. Basa ngapa basa? Jenderal lho. Jenderal dekok apa? Aneh-aneh ora. Iya, iki wis suda dadi jenderal pangareping para kawula. Ha nek pancen nyata kowe dadi jenderal nyramake uripmu marang kemenanganing para Pandhawa, ana kraman kok micek ki jenderal apa kuwi? Kraman apa rek? Ah, buta ngamuk. Weh, ladal. Warakudara wis apa? Narendra nggawa penatas Prabu Naga Yaksa. Loro perang ning negara Ngamarta dawuh timbalaning Prabu Duryudana. Nggih mangsa nglak wanci Bratayudaya endi Pandhawa kokope getihe. Ayo amuk Suramarata Jayamarata. Wong bagus apa? Raden Janaka wis apa Naga Yaksa. Utusaning Prabu Duryudana sumitraning Ratu Ngastina. Bedah Ngamarta ngukup kemenangan Prabu Duryudana. Jenderal Kantong siap 86. Oh iya basamu rasa dadak werna-werna lho. Nggih pripun? Iki kanggo ngatonake dharmamu karo para Pandhawa. Nggih. Ora iso mateni buta kae
teges kowe mentala karo patine para Pandhawa. Ayo tak jajal kaya ngapa kesagamu. Siap. Sapa iki? Pengareping prajurit Ngamarta, aku Jenderal Kantong Bolong. Wah, lah jenenge kaya gethuk dengkulmu locot. Ayo. Petruk iki. Ning dadi pengareping para prajurit. Wah, kowe wing para kawan minggat to. Kowe sing minggat, wah, gagelak limpamu dupak sepatu. Ayo, aku. Aja pamer. Kowe wani kumulasara karo Petruk. Ketiban Gobang Kyai Tundung Nyawa. Ora sirna Margalayu aja dundang Panakawan Petruk Barat. Mregah penggaling Lurah Petruk Kantong Bolong ing wis pinaringan pangkat dening Nata Ndrawati nalika semanten Prabu Nakayaksa den gulung dening Pilurah Petruk parandening mangke saged kinipataken wani Petruk nyaut Gobang Tundung Nyawa den sabetaken mestakaning Prabu Nakayaksa parandening mangke Prabu Nakayaksa saged nyaut jangganing Jenderal Kantong Bolong temah babar jatining wujud bali marang asal mula bukanira Prabu Nakayaksa sirna Margalayu. Paling nyandangi kula ming sulapan to. Sulapan piye Petruk? Kok men disaut karo buta. Lho, butane piye? Mati. Kula duduk nganggo Gobang Kyai Tundung Nyawa, pecah sirahe. Ning butane iso nyaut guru kula, wut ngoten kok. Sandangan kula kok mreteli dhewe-dhewe do ilang. Petruk, nun. Apa ingin dadi penjangkamu wis kelakon, nanging tetep kodrating jagat sira kuwi tetep ana kawan. Nggih. Wis tampanen lakon iki kanthi ikhlas. Ning saora-orane wis tau ngicipi dadi tam-tamaning prajurit, tau ngicipi dadi pengareping prajurit. Petruk, ora usah dadak kowe matur. Sesuk kowe mesti iso labuh karo para Pandhawa, anut marang kekuatanmu lan anut karo kodratmu, Petruk. Nggih, trima ya. Nggih, matur nuwun pun kula trima, Ndara. Ayo, Ratu Gustiku sirna Margalayu. Aku ora nrimakake, aku belakno. Wah! Wah! Oh! Ah! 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 Oh! Oh! Oh!
Pripun? Mumpung gegeran. Ana tetembungan sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku? Sambil menyelam minum air. Niku sinambi nyilem ngombe banyu. Sepisan didayung loro pulo diselip. Wow. Satu kali dayung 20 terlampaui. Carane mumpung gegeran ayo padha nrabung Dewati. Monggo Kakang Duna kula dherekaken. Arsa madange jagat tumungup-mungup paning sapucaking bukir marebak bangsa mirat neng soroting surya mega lan gunung napa-napa niku iso digayuh waton madhep mantep ning ya niku kudu sinartan kabisan anut karo gegayuhan sing digayuh. Upamane dadi lurah ya kudu ngerti carane mranata desa. Upamane dadi senopati ya kudu ngerti caraning perang, gelaring perang lan sakpiturutipun. Anak kula Petruk niku duwe gegayuhan ning ora diukur karo kabisan. Lah ning sedhela ngene nemu apa anane mawon ya sing baku iso kasembadan. Kabeh crita menika wonten maknanipun ingkang saged dipun pendhet gumantung anggenipun ngonceki dhateng crita menika kala wau. Ya Semar. Purnaning gati sura sudra janing kang ratsuh brasta tekaping kula Darmastuti. Rahayu ing samya makarya, rahayu ing samya pinanggih ndara.